kododan kayak bakul jagung. Seratus rupiah. Aku ora kok wedi gila aku. Teng kelawer. Ya iku cakok tak tuki belu wis ndledek kok kono. Monggo Nyai. Kowe kok dolanan menyani apa kowe iki pengen tak pateni napa piye? Ngomong Pateni piye? Ngomong biasa. Hei! Lalakan itu. Oh, alah kepolai kula macam-macam. Monggo niki sajake enten bahaya. Napa sebabe kula mongol ngeten? Niki enten swara tanpa rupa. Teng lebete kamar kula mireng tut ngoten. Suara tanpa rupa tuti mesti kowe. Kula trah lara weteng. Kastes ya, mbuh. Angger kene AC ngene iki aku. Ase apa saking kakean lemu mangan sebuan. Nggih. Lah lajeng niki pripun? Kok lajeng pripun? Lah napa- Keadaan sepi ngene iki kowe kudune ya sing ngerti to ya. Iya ta ya. Kok bleni omonge kok digawe-gawe kok wedeni wong. Pripun niki? Lah piye nek ngono? Niki janji kula. Sampeyan ngalih. Wis klepeken yo gak nang mingkre. Wong kok nang kene dadi urusan iki kok. Tenan, Jo. Hasilnya ra sepiro nggawa nyawa. Sesek umat, Jo. Ngene aja isin cek tedas. Lah nek engko yo cetet dias nek saiki lak gambarane. Ra. Wis ta. Keadaan sepi ora enek wong pesen jim. Enten niku wau nedhi jin sing mboten enten ndase. Lah kowe tak potol sirahmu. Lah ya ora iso raup aku. Rasah raup. Lah nek wudu Lah kowe lak ra salah. sapa? Rasaku aku. Syuku gitu. Ya kadang-kadang kena hiburan, kadang-kadang beluken.